anong sa telo orat at tinopo pangten isaw natin ke ati sa mono uko rasanin atiku mungtang sa nunggu tekamu rakroso setahun kowe ninggal aku kangen kangen ne atiku aku sekalian naliko ing pelabuhan kowe janji lung ora ana sebulan nanging saiki wis luwe ing janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene aku ngatur ke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe semono uko rasane atiku mung tansah nunggu tekamu ra kroso setahun kowe ninggal aku kangen kangene atiku sekalian naliko ning pelabuhan kowe janji lunga ora ono sebulan nanging saiki kowe wis duwe ing janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene yen aku ngeter ke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni